gedang uli. Neng kene gedang uli. Oke guys, sudah sampai, tapi ternyata itu copyright. Jadi iki wayahe mantene metu ya guys ya. Sing dulure bayi kuwi sing lanang. Dan kalian ketahui bahwa ki sak mengguri kabeh ki wong kendilan kabeh Mas Sam. Delok sak mono akeh ki wong kendilan kabeh. Nah iki intene lagi duduk bareng ambek mboke ning sebelah guri ku yo Mak Minah. Oh kalian nek apal guys, mesti kalian yo roh kuwi adalah wong gak kendilan kabeh. Ya Allah, padha melok iring-iring kan kabeh. Nah kae guys ngantene wis sampe ditokno ya saka omahe digiring ning gone dhuwur panggung. Ben kok nek momo kalian delok iso jelas ngono ya guys ya. Jadi iki Mas, sapa mbok jenenge Bagus? Ini Mas Bagus. Iya, namanya itu adalah Mas Bagus, anaknya Mbah Marju. Mbah Marju kuwi kangane Mak Malem kuwi apa nih Mbah Sis? Nah, misana. Dadi pokoman sik mambu dulur, guys. Sik pokoman sik mambu dulur, pokoman kabeh dulur. Nah, kae guys. Mbak Sri barang. Tuh, iki ngantene. Kuwi sing lanang, ambek kuwi sing wedok ya. Cilik ya, Mbok ya, ayu menik-menik. Jadi kan coba soalnya bar melahirkan. Biasanya iki koyo bar mangan baking soda untuk iso mengembang. Iya, tapi nek kuwi cocok, Mbok. Nek gak cocok ya kadang ya tambah nek sing gak modot barang. Nah, kuwi guys ya. Delok kuwi kene kembang mayange barang. Kuwi kembang mayang jare nek dhuwur ngono kuwi jare arane iki ngantene iki jek perawan ting-ting. Tapi jan nek pamo apa kembang mayangnya ngisor kuwi jare wis ngisi apa piye ra roh. Pokokan ngono lah guys, beda tradisi ya, beda kepercayaan, beda sing dinut ya guys ya. Dadi beda tradisi. Jenenge ngono ki beda tradisi. Jadi saling menghargai saja antara tradisiku, tradisiku seperti itu. Ning dhuwur omah, ya ning dhuwur gendeng omah guys. Seperti itu. Delok guys, ruame ya, delok wakihe wong. Nah, kae guys ngantene wis didekek ning dhuwur. Ngono. Kuwi jenenge diapakno Mbok ngene iki? Sungkeman mau. Diapakno ngene iki berase ngene iki lho, berase dikutahno iki perlambang memberikan nafkah kepada istri. Ngono lho, suami memberikan nafkah. Terus ngene iki bapake iki mek apa iki ngene iki jenenge, Mbok? Giring. Iya. Oh, gendong tuh. Gendong. Gendong. Oh, gendong, guys. Jenenge ngono. Anak wedok karo mantune digendong. Bagaimana tapi bapake wis kapundhut iki masih lho. Oh, no. Wis bapake Aku susu takon gendong mbahmu. Maksudnya gendong anu lho, ora tenanan lho, kok gendong yo Bang. Kalau duite uga betasan duit kawat. Mojo temanten saring ditangge nyomeku bali wis mangu. Saged palang rembaka atut lependo rukunipun Nabi Adam dalah Ibu Siti Hawa Bapak Sandi. Kuno kaya kaiket karepe 40 meter Bapak Sandi. Dasar manaja ingkang demi ngasti titur atyang. Isku cinta ning nami mana? Urung wayah apane biasanya awakmu rasa ngono langsung pakai. Dewe ngelek ora sing bilang lagu dia. Sing tok aku ki lali, pokoke ya ngono ki lah udah ngene. Priwon dulu, iki lho. Priwon.
Kalau pengen diajari setunggal nih loh. Alah, ngomong putu nih loh. Pon prai Pak. Aku pengen ngomong anak tapi orang pengen rabi gitu. Khusus nama anak ngodanku. Duwe bojo iki melera apa? Ngomong bayi gerang ngono piye. Lah iki bayine teko. Ora roh lagu viral. Loro-lorone kok ora apal. Iki lagune buena. Dong tena. Denggo ngatri. Ora apa model ngono ya so. Dong tena. Jajal aku sing dikucandang. Dong tena. Gendang glodang. Danggo. Nah, Tena. Danggo. pantes. Buana kowe uga. Gendang glodang. Gendang glodang. Aku wis buana kowe uga. Ngono lho pokoke. Yo bener eleng soalnya duwe. Sing to. Sampeyan buah iki apa diundang? Gue lah, aku lalu gue berhubung gue melu undangan. Lah iya. Salaman diin gue ya. Nggih. Pangling boten kali gue. Alah mboten. Orang tau ketemu bisa pangling ini luar biasa. Luar angkasa, Mas, luar angkasa. Apa kan ngene? Dulu pangling napa mboten kali kula. Gue boten. Oh, mboten. Padahal urung tau ketemu. Kuwi luar biasa. Jugos. tapi sombong. Ya Allah. Ini tak celui rang melengak. Lah kok iso? Kok bro. Orang melengak belah. Ya nek njemuk sama konoan ki tak ya krungu. Matur nuwun Bu. Nggih, sami-sami. Ngapunten elek-eleknya teniki kula biyen pacare Luna Maya. Walah, masa nggih ta? Waduh. Lu namanya sing lagi Barabi kuwi? Jakarta. Hah? Niku biyen pacare kula. Pacare sampean? Pas ngipi tapi. Pas ngipi. Ya dipilih delok sik. Lah, sene kok Luna Maya Pak. Piye? Bojoku loro aku saiki kudu dibuang. Lah iya, pingine kan yo ketemu aku tak tekoki. Lah. Sampeyan ki tenan bojone Mas Gandes. Nggih. Nggih, Pak. Sampeyan iki apa sadar ora nek gelembek kok. Saiki kok barang sadar ya kudu dibuang. Cucune aku anggere dibuang mulih neh. Lah iya. Untunge sampeyan kan blubut ya. Tak pikir-pikir aku malah kok kucing. Diguak mantep gak mantep ya. Oke. Ora apa-apa nek mung diguak tok. Nik dan terus. Ya ora dicolok kerupuk ya yo wis. Payu ya. Ya payu paling sak gram. Hiburan di Makasih. pemirsa. Sama nyambi aku Ini dicolok ada kerupuk. MC-nya. Secara tidak langsung sama kendro aku koyo rosokan. Oh, aku gak ngomong Cocok ngono. lampah iki. Sia-sia. Lah, Aku biyen tau Alhamdulillah wis nyampe rumah. Kene ya? Ya. Carane diade ning plastik to, Nduk, Mang, mbok ade ning plastik no. Nah. Tak udah sih aku. Walah ya. Brose mbok deleh ndi iki? Oh ya, iki brose. Iki sing dienggo menyetis-nyetis ngono kuwi. Karena mengandung hitam pemirsa ya, iki mang tak tutupi. Lah, ini tinggal menggoreng wis adem. Wis nyampe rumah toh. Terima kasih nggih pemirsa atas sarannya. Anak saya kalau bikin tahu diperes dulu, dicuci, diperes. Nggih, mungkin tadi saya masih teledor dan salah dalam pembuatan nggih, matur suwun sudah dikasih infonya. Oh, mundungnya ngene pemirsa. Oh, gluduke mireng ta jenengan. Gluduk. Saatnya kita goreng nggih, tapi untuk kusik iki lagi teko bar buah nggih. Nah. Tuh. Oh, jenengan mireng tuh pemirsa. Mendung banget. Ya. Wes bar buah ayam alhamdulillah nggih. Ya. Ki omah ngarep ayo ndang dikakno. Dan Loh. Apa iki abene? Apa iki abene? Kok lama biuk.
Oh, apa kuwi, Mang? Mak penculut ngono mang apa? Pemirsa gitu. Apa, Dok? Ayo lah, nenek aku kancane ngekano lampu ngarep. Oh ya wis urung gelem pemirsa. Gluduke wis kaya ngene. Goleki apa neh to, Nduk? Ada sesuatu. Oke, cus. Listriknya iki mati pemirsa lho jam ya mene. Mumpung enek Mak Jah, yuk Mak mek minyok, Mak. Ngono. Iki lho Mak, sampean iki kan apa edamame iki salwa repai online Mama. Iki Mak, monggo Mak dicoba Mak. Lah Sela, kacang edamame, Nduk. Lho. Nah, coba. Coba Nduk lah, iki lho. Mbak Yu nek ngarani yo kedele jumbo, modele kan kok kedele gede ngono. Ndang nduk tan, iki lho Tan. Iya rasane lah. Piye lah? Piye nek menurut Tam? Ayo dicoba. Kok kedele ya? Kok kedele ya? Delok Tan, jajal Tan kaya apa Tan? Kedele nuk permintaan. Kacang edamame. Enak, Mbak. Enak kedele rasane ya. Enak kok Ancan yo, Mak. Oh. Tiba-tiba jun kae dek, apik-apik ya. Kan gudi kae, Mak. Jarene Repa enek grite, Mbok. Ngono kuwi enek grite ngono. Jarene enek grite. Ndeknane rontok gedhi, Nduk pahit. Enek grit-grite apa ya gak roh ya pemirsa. Pokoke iki mbuh piye. Enek tahapane menawa. Enek semene. Bismillah. Nggo beras enek beras super. Ma, mungkin ngono. Jarene Repa enek grite, Mbok, ngono. Beras yo nek sing Ada yang mentik, palu apa merek apa semacam iki sing rasane ki semakin larang semakin jos ngono kuwi mungkin lho ya. Enak lho ya. Enak. Aku ndak akeh. enggak dulu ya. Enggak mana? Mamam. Tak mek menyok pemirsa ambek mamak lho. Mumpung mamak cuman sik bar masak nggo Ibu Nurul lho. Menune ngono kaene ya, Mak ya. Urap, mie, amur tahu, ayam goreng. Ayam bakar. Sama tahu. Nah, nanti kasih Mak Jah. Itu lho nang meja, Mama gawakno Mama. Aku Mam. Oke, kita berangkat cus menjukuk menyok. Oke, pemirsa, ini mumpung udane gak sido ya pemirsa ndik makan walah ra karuan anune napa? Gluduk, ndek ompon gluduk. Jagungnya aja mbok teraki lho Tan, metune ning anu. Intan lho, Mak. Oh, iki enek gedang uli. Nah, pemirsa iki sing kemarin kae to. Ken, kok Sela iki lho lak kewecuten anu iki. Nek enek lek tek ngono kae cah dijukukno. Delok Mak ambek intene, Mak. Aku ki ndeknane ndelok konten ka lho Mas Mandor ki iso tuku melon, Mak. Gede-gede, Mak. Iya, Mak, ayo, Mak. Aja mbok lunggui. Jagungnya aja mbok lunggui. Nek kene garangan kene. Nah. Jajal, Mak. Iki apa nih salah, Pak? Iya, salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lah ya justru kuwi, aku mbek Intan jempalian wetengku sewedut, Mak. Lorone ora kaprah. Nganggo bendo, ngen uga. Bendo. Kuwi mah nyelek bendone Pak O. Sana, nenek. Jagungnya aja titik kita kamu ya. Mak kuwi engko anu, Mak. Sampeyan Bunda Dewi, aku Inteneo. Terus Mama Pita, Mak. Mama Pita mah njaluk. Monggo pekarang. Iya gak apa-apa. Mama Pita aku engko melok ya. Sesuk diterus sesuk. Ndek mang megake Mbah Yi dikasih godhong alpukat. Ternyata Mbak Nur ibuke Pidut ki duwe. Ya Nduk ya. Sesuk dono ya Nduk ya. Aku gak roh. Dan gak Mama cerita Mbak Yu ndak roh.
tiwas aku njuwun tolong Mbak Pita. Sik to menung sik. Aku gawe tahu fantasi, Mak. Engko insyaallah nek tak goreng engko sampean tak teri ya, Mak ya. Oh, dibagi Bunda Dewi, Mama Jah. Oh. Putri kembang klungsu kalau ning kono pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Wih lah dalah. Enak ya Mbak Yun gede-gede Mbak Yun. Dari yo. Sik lah, ngene wae. Mari tek menyok gak payu nih kene. Gak payu pemirsa. Dadi ngantek wes ndang cukup. Ono aja kecilik Mbak. Biasanya ya tukang gethok Mak sing golek. Lah saiki tukang gethok buka alas nandur dhewe Mak donan nih Mak. Saiki. Nek aku ndeknane digawani lek tek kae Mak, kok Mak dijabutno ning kono ki menyoke gawedhi Mak Ja. Iki sedengan kono ka lho ya. Mbak Intan. Ya sur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah sitok gedene. Gawedhine Mak. Ya Tak sebut ya. Mbak Indah ya digawakno Mas Surya ndek ingi. Nggih. Menyok Gunung Kidul. Mbak Indah, Menyok maksudnya gunung kecil piye modele, Mbak? Mas Surya ki bapake yo nanem Mak. Menyoke yo ngene iki, tapi ki lemahe ki resik Mak. Yo ngene iki lho Mak, yo ngene iki lho koyo ngene iki lho Mak. Lho, Tek atek duwe pentel Mak iki lho Mak. Apa aku ndek yang anak Mbak. Lho, Tek iso ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Walah, Sik Dek. Mak Ja. Kok diguwaki rono. Parake kono ngene Pak Willy. Jadi kan rapi kan Mbak. Jadi rapi ya Mbak Yun. Gede-gede paling kecil. Mbak Dewi peti apakno ki? Nek Pak Tohi senengane dikukus tok lho. Kukus. Delok le tanahku tak jajal ambek Mama, aku syuting ambek Mama. Aku tak jajal ambek Mama. Nek ambek Mama kan kuat tuh. Nek ambek Intan jomplang kok Mak aku. Wis ketokno ngene ya. Ngene ya. Awakmu gak jajal. Musik Mbak Yun. Ayo jajal. Ayo tan jajal tan. Mak sela iso Mak. Ya Ben. Oh iya entar ya Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wong geni Mbak Yun. Walah. Walah Mak Ja. Bariki aku tak mencoba mencari melon ambek Mama. Mumpung murah sido udan ya Mama. Puter-puter. Jalan-jalan. Nah, selan to nep, Mak. Makan prei. Makan sama ning gone bucah. Ya prei bisa. Mak, entuk nama, Mak. Besok gak ada tugas. Terus tugasnya hari sip. Tugasnya hari Rebo ngene Mbak lek tas wis ngono. Baru lagi resik-resik daerah galon. Ya ngono. Terus ngene Mbak Yun. Pernah ki. Mungkin hari Rene tan. nek gak hari Minggu ya hari Senin. Soalnya kan Bu Cari ada pesanan itu. Mas Toyo dia kantor Mas Toyo sing Anu koramel. koramel pesanan 100 porsi malam. Walah. Malam Sabtu ke Acara malam apa, Minggu Kak, gak ngerti Mak? aku tak kira Mbak Dewi. Dek Dewi gak kan. dunung, Ngono. Ya Allah. Seandainya aku bisa njabut ini sendirian. Semoga-moga yang dicita-citakan Intan terkabul ya Allah. Mendung lelimengan. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, genah to, Mbak. Lah wis lah, iki kurang sithik tas ya, Mbak. Kok kaken ora? Amin. Yo kurang ya, Mak. Kurang jare Mbak Intan jare salah. Seneng Mbak Pita bere ngono. Mbak Pita, Mama, Dek Dewi. Iya, Oh, Mak wis sampe ngayu mek nek gak dijupuki, Mak. Iya. Ngono Dik ya, Mbak ya. Ya. Kuning Mbak ketok inuk Mbak. Ya iki mlupur Oh, iki. ngene lah, Mas lah aja anu lah. Mbak Intan ini Mbak Intan Mak tak iso tengok. Mak Jan Syuting ya. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Delok Mak Ja. Wes Intan ngene. Intan wis Mbak ana sik Mbak Pita, Mbak, tak ngenekne lho. Ojo aku megang HP-ne Sela. Oh, ya wes Intan megang HP-ne Sela saja. Ngene lho Mas Pita tak. Ya wis. Mak, kena Sela, Mak. Oh, salah. Ya Intan ndek Rana ben ketak keseteng. Ya lah Intan ya. Halo Pak Silo yang ada di Jakarta, Mas Dodi, Mas Dian. Sing dek mangan didelok, Mbak. Saya mau apa, Mak? Mangan soto ning kuwi. Di Vietnam. Mama atek ora nek aku tek macak cantik mesti ngono. Iyalah. Dek ning ngene. Piye? Mbak Jun ngene ngene ora nek Pak Silo dek malah macak cantik dek entar. Ngono. Kuwi judule Mak yo. Tak kai judul ngono. Iya, Mbak judule. Mak soto karo Mak Jah. Mak Jah ora nek Pak Silo macak cantik, aku ngono judule ngono. Akeh Mbak sedelok, Mbak. Wis alhamdulillah, Mak. Aku rong kuwi engko bengi. Wis pokoke iki pemirsane berapapun bismillah disyukuri ya Mak ya. Wis disyukuri pokoke. Ben bar iki Mak Jah tak jak
mencari melon ning ndi. Tak golek-golek info aku. Mbak. Piye, Mak? Wong ki mak cangkane kok kono e. Mengko melon ya, Mak? Yo Mbak kudu gede Mbak melone. Lah iya ayo. Intan megake karo melon ki seneng. Ya nduk ya. Melon. Ini jago cek kene. Iki kene. Ah, tuku melon. Putus goreng tahu. Kono nek Mbak sing anu. Iki wis dua wuku lho. Lah. Bismillah. Iya ya mak perlu ya mak ya. Walah Mbak, iki Mbak. Walah. Malah medeni wong ya. Engko Dik Dewi, aku sing cilik-cilik ngene iki lho mak, tak kukusne mak. Ngene-ngene iki lho. Tapi kok wong-wong ki enek sing nyebut jenenge telo mantri dalem. Telo mantri piye? Ya ngene iki ngarani menyok enek sing jenenge kaspe, telo mantri, terus apa boding. Brodin apa bodin ngono lho, Mak? Boding paling. Masa brodin, Mbak? Iya, Mak. Bodin. Pokoknya jagungnya cuma duduk iku jagung. Nek pas bokongmu ku jagung, antik rono. Nah. Nah. Ngono lho. Kok lagi dicabut? Ya aja le, Nduk. Kuwi lagi pirang dina. Jadi pelas kuwi. Sesuk nek kemakar ya kena dibakar to. Seneng ya mak, iki jenenge pemandangan alam menuju mendung. Ora, mamak ya roh le menuju ora sida udan nggih pemirsa iki. Sela tak critani, Nduk. Enek buah, bentuknya kok kresen, bunder-bunder kok ceri. Sebelah kono nggone Pak Willy kuwi. Pak sapa? Pak Willy, kan nggone Pak Willy lah iki. Koyo apa, Mbak? Rasane apa? Jagung. Jagung. Rasane koyo ceri, rupane kok ceri, Nduk. Tapi kecut terus tak jajal kuwi lho ning kono. Kuwi. Kuwi lho ning kono, Nduk lah. Sik. Lah kuwi ning kono. Nah, kono kuwi lho lah. Lah kono kuwi lah. Oh, kuwi lah. Iya. Mbak. Tapi jarine nek rondo wis tuwa banget lagi kecut. Iya Mbak Yunen juwecel kecut tenoke. Ya kuwi. Apa ya Mbak Yugane ya? Iya. Dapat satu. Oh, apa ya lah jenenge ya lah. Iya, kan yo tan yo kecut yo tan yo. Halo. Tahu bulet. Halo. Iya, kuwi lho, Mak. Tenan kok kaya kaya ceri. Tapi cut. Sela sampai kecutan. Ya, nggih pun pemirsa nggih demikian cerita sore ini ngadai menyok nggih. Anu bolengen, Mak? Tikus. Kokono gak wong kokono paling terhelek dibuak Mak. Oh, iya. Mas doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga sakit yang sekarang sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan omongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Pak Billy Pak, teng kebone jenengan niku napa Pak jenenge? Gak roh mbakku nek ngarani kaya asem-aseman jere. Gak roh. Sing sebelah iki nggone Pak Willy. Iki nggone Pak Willy. Wah, iki Pak Willy. Mana, Mak? Mbak Intan ambilin doyan enggak? Dan salam dulu. Kami pamit ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cus.